sakala enget Sri Dasarata dhateng ingkang garwa ingkang angka 3 ingkang sesilih Dewi Sumitra Dewi Sumitra pranyata wanita ingkang anggadhahi watak narima ing pandum sepen ing rasa neka-neka kang ana amung sumangga awit saking parentahing Sang Gulaki mila senadyan kaya ngapa wae Sri Dasarata anggung kengetan ungganing kang garwa ingkang angka 3 jroning dalu ingkang winuwus datan kacaritakake kekalih ingkang nedhengipun olah kridaning priya wanodya ing pagedhonganipun Dewi Sumitra wis anggarbini 8 tandra anging garing-gar sarirana madyaning udyana tegese tengahing taman sawri tumingal sekaran-sekaran kan gandanya arum anandui grana temahing garjroning Tyas Sri Dasarata sekalian kang garwa Dewi Sumitra yen derbe pamundhut Siadi tumuli matura Yayi Dewi Sumitra apa ingkang sira pundhut tumuli prasaja ingkang ana tambana kang tanana takana ora-oranipun Kakang Suwalawit saka pamothahe Siadi waton kena ginayuh ing